Masalah hujjah yang ada dalam ilmu tauhid, hujjahnya tetap diambil dari rujukan besar kita, yakni Kitabullah Al-Quranul Karim dan hadis Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Hujjah sing dikarepno iku nggih, hujjah iku maknane iso dalil, iso alasan atau argumentasi. Sing dikarepno sangka ayat Al-Quran atau nanti dalam pembahasannya selanjutnya bisa juga disebut dengan dalil naqli. Jadi wong dhewe memahami sangka ayate Pangeran nggih. Sing dawuhna lek Pangeran iku siji, gak ana pangeran kejaba Gusti Allah. Itu nanti sesuai dengan akal kita. Wong dhewe mikir itu ada korelasi. Hubungannya niku pas. Lek Pangeran situ itu bisa diterima akal dan masuk akal. Tidak masuk akal jika ada Tuhan selain Allah. Ada Tuhan dua, tiga, atau bahkan ono sing ngomongno Tuhan banyak. Kayak ning ngene mitologi Yunani. Yunani ku lak dewane akeh. Kan nggih? Ono Zeus, Zeus engko duwe anak, anake ana sapa? Athena, Apollo dan yang lain-lain. Loh, iku lho gak masuk akal. Lek Pangeran kok akeh iku gak masuk akal. Nanti disusun dalil secara akli itu dan disesuaikan dengan dalil nakli. Soalnya untuk masalah ketuhanan itu domain akal itu sangat penting. Memang wilayah akal. Gusti Allah sendiri dalam Al-Quran banyak sekali menyebutkan afala ta'qilun, afala ta'qilun, afala tadzakkarun. Apa kon gak mikir, apa kon gak mikir. Itu banyak sekali. Apalagi ono sing di agama di negara kita diperbolehkan atau diakui agama selain Islam, silakan, silakan. Tapi itu sama sekali tidak masuk akal jika Tuhan yang mengatur dunia, yang memiliki dunia yang tenang seperti ini itu lebih dari satu, tidak masuk akal. Di mantep la ilaha illallah dengan dalil nakli dan dalil akli. Duh, dalil akli iku apa? Nggih, didhawuhna dalil akli iku hukum akli atau dalil akli iku ibaratun amma yudrikul aqlu tubu tahu au nafiyahu min ghairi tawaqqufin ala tikrar aw wad'il wadi'. Dalil akli itu ibarat untuk sesuatu yang bisa ditemu oleh akal tentang ada atau tidak adanya. Ono gak ono iku bergantung pada akal. Ngono ya. Jadi akal iku main tanpa adanya pengulangan dalam artian itu biasai yang nanti disebut dengan hukum adi utawa wad'ul wadi' yang nanti disebut dengan hukum syar'i. Hukum adi ku ngene, enek gak enek perkara iku melok kebiasaane. Geni panas iku biasa panas, sampean gak usah nyekel geni, lek ditakoni geni iku panas apa adem mesti jawab panas, soalnya biasai geni iku panas, iku hukum adi. Es adem ini. Wong gawe apa nggo donya gawe macam-macam perkara itu rata-rata ya dihukum adi. Gawe apa wae sehingga dikei bahan ngene, soalnya wis roh secara ilmu itu ada, sehingga wong gawe barang-barang nggo donya iki mergo wis kebiasaan ngono iku kabeh gawe rumus iki kebiasaan nggih. Sampeyan gawe mobil, gawe HP itu sudah ada rumusnya yang ditulis, sehingga ketika menginginkan merek atau kapasitas mobil terus. Spek HP-nya seperti apa, rumusnya dipakai, ini nanti menghasilkan seperti itu. Paham ya? Kebiasaan, itu hukum adi. Ono sing hukum jenenge hukum syar'i. Hukum syar'i itu ada atau tidak adanya hukum itu berdasarkan peletakan dari si pembuat hukum. Itu hukum syar'i. Kewenangan agama, wong dhewe sering ngerti ini syariat, aturan. Nah, aturan. Soalnya dunya iki kabeh yo ana aturane. Sampeyan sekolah ana aturane. Sampeyan nduk perusahaan, nduk pabrik, ya ana aturane. Loh, aturan itu loh, ada atau tidaknya itu bergantung pada si pembuat. Nah, ini ya. Sampeyan nggo pabrik mlebu jam piro, gawe pakaian sing piye, gawe sepatu safety utawa gak usah. Iku melok peraturan. Nah, peraturan ini dibuat oleh orang yang membuat. Dan sekolah hari ini pakai seragam ini, itu ada aturannya. Dan semua masalah di dunia ini pasti ada aturannya. Tidak bisa orang itu mengatakan bebas sakarepe tanpa mengikuti aturan, tidak bisa. Tetap ada nanti konsekuensinya, itu mesti ono. Nggak pabrik, nggak pabrik. Karo sing di pabrik aturan digawe mlebune jam 7.30, sampean jam 9 cakot mlebu. Kudu gawe sepatu safety, kudu gawe helm safety, sampean gak gawe. Itu berarti tidak taat pada peraturan. Dan itu nanti ono sanksine nek gak taat. Lek taat ono apresiasi. Lek taat atau mengikuti peraturan. Dalam agama juga seperti itu. Jadi hukum syariat itu oleh Allah dibuat untuk mengatur kita. Untuk mengatur kita. Gusti Allah ndawuhna wa aqimus shalah. Dirikan salat. Itu perintah, aturan. Aturan wong urip kudu salat. Sapa sing ndawuhna kudu salat? Ya si pembuat peraturan yang memiliki dunia ini, yakni Allah Subhanahu wa taala. Gusti Allah ndawuhna wala taqrabuz zina. Ojo cara-cara zina, ojo nyedeki zina. Iku aturan berupa larangan. Sapa sing gawe? Ya sing duwe dunya, yang memiliki dunia sebagai pembuat peraturan. Jika kita taat pada aturan, maka kita diberi apresiasi berupa ganjaran pahala, besok dijanjikan surga. Nek kita nggak taat pada peraturan, maka kita diberi sanksi, dikai dosa. Nanti diancam dengan neraka. Itu apa? Sebuah hal yang maklum. Padha karo sampean nggo pabrik mang gak taat peraturan sing duwe pabrik, sampean ditokno. Iso-iso ditokno. Sanksine. Wes, itu hukum syar'i, dan hukum syar'i ini ketetapannya akan lestari sampai kiamat. Hukum Gusti Allah tidak akan berubah. Jadi sholat itu wajib, tetap wajib sampai kiamat. Kok seumpama akeh wong sing gak sholat, tidak menjadikan hukum sholat wajib itu gugur. Ini ya. Kok akeh wong sing gak sholat, pada akhirnya itu menunjukkan berarti banyak orang yang tidak taat pada peraturan. Hukum Gusti Allah tetap sholat wajib sampai kiamat. Berarti akeh wong sing gak taat ngene. Utawa zina, zina haram sampai kiamat. Haram. Kok akeh wong zina, berarti akeh wong sing gak taat peraturan. Dan itu untuk Allah tidak masalah, karena nanti kembalinya itu sama sekali tidak berefek pada Allah. Sampai niku taat gak taat, Gusti Allah gak pengaruh. Gusti Allah tetap Pangeran. Mbok sembah gak mbok sembah tetap Pangeran. Sing duwe peraturan. Efek ning nggone wong dhewe. Orang yang dikasih peraturan tadi nanti dikasih apresiasi utawa sanksi. Dan itu hak wong dhewe kudu yakin, wong taat iku dikai ganjaran, wong gak taat dikai dosa. Itu kudu yakin. Betul nggih? Itu hukum syar'i. Tidak kok apa nggih, tambah suwe wong-wong seakan-akan iku hukum gak jelas nggih. Akeh sing ninggal salat, Akeh sing lakoni zina, akeh sing mangan riba dan yang lain-lain. Itu bukan berarti wonge kok menang, enggak. Sama sekali tidak. Itu keburukan bagi orang yang diberi peraturan. Wis lah, itu pasti nanti akan mendapat balasannya sesuai dengan taat atau tidak taatnya. Di sini jenenge taat iku ngono. Taat iku ana istilah taat iku ya siji, lek peraturannya iku berupa perintah, dijalankan, atau lek peraturannya itu berupa larangan, ditinggalkan. Iku jenenge wong taat. Iku jenenge wong taat. Kok perintah gak dilakoni, larangane diterjang, iku jenenge wong maksiat, durhaka. Iku wong jenenge wong maksiat. Pun iku hukum syar'i. Selanjutnya adalah hukum akli. Walaupun tak omongno apa ta'rif utawa definisi ini hukum akli. Jadi domain akal dalam memahami ini sangat penting. Jadi cocok antara dalil nakli atau hujah yang diambil dari ayat-ayat وإلهكم إله واحد, Pangeranmu iku siji. Nah ya, وإلهكم إله واحد, Pangeranmu iku siji, itu cocok dengan akal. Soalnya yang kalau pangerannya lebih dari siji, tidak masuk akal. Dunia tidak akan seperti ini kalau pangerannya lebih dari satu. Dan nanti ada ayat-ayat yang lain yang nanti secara sedikit demi sedikit kita bahas dengan Pak PDW diri. Terus begini, hukum akli. Hukum akli, jadi hukum akli niku lek cara penake titik beratnya itu ada atau tidaknya itu bisa diterima akal atau tidak. Wong dhewe memang ya rodok mikir, wong pancen belajar ya. Yo memang ada ilmu itu yang memang agak agak butuh pemikiran. Ya, mula pilih entenge ora usah belajar ya. Tapi ya gak ada apa, gak ada apa-apa. Ya. Belajar niku yo butuh tekad, butuh kuat, keinginan itu harus. Hukum akli niku mungkin dibagi menjadi tiga. Ono sing jenenge wajib akli, ono sing jenenge mustahil akli, ono sing jenenge jaiz akli. Wajib akli itu cara pengertian niku banyak versi nggih, tapi sama, maksud dan tujuan sama. Wajib akli itu sesuatu yang tidak masuk akal jika tidak ada, atau penolakan akal jika sesuatu itu tidak ada. Tentu engko seumpama ana wong nggo donya iki sing gak percaya anane Pangeran, jenenge ateis ya. Ateis juga percaya anane Pangeran, terus saiki Pangeran gak ono, iku gak masuk akal. Iku lho jenenge wajib akli. Berarti Pangeran itu pasti ada lho. Wong donya sakmene akeh, sampean gawe onde-onde lho gak dadi onde-onde lek gak ono sing gawe lah ya. Dengan dunia sakmene, alam sakmene gedene, gak ono sing gawe, gak masuk akal. Jadi penolakan akal terhadap sesuatu jika tidak ada, jika Tuhan tidak ada, itu akal menolak. Betul ya? Itu. Terus enek sing mustahil akli. Mustahil akli itu tidak masuk akal jika ada. Nggih. Gak masuk akal lek enek iku gak masuk akal. Contohnya onone anak kanggo Pangeran. Gak masuk akal lek Pangeran kok nggawe anak ngono, gak masuk akal. Kayak sing tak omono ngene, percayaane Yunani, dewa-dewa. Utawa engko ana wong non muslim menganggap ini Tuhan, luar sakmono akeh kepercayaan nggih. Itu tidak masuk akal malahan. Dunianya satu, dunianya siji, bumi siji, hidup semuanya di atas bumi. Terus sing ngopeni kok beda-beda, iku jelas gak masuk akal. Sing nyiptakno beda-beda, sementara bentuknya ya meh padha, iku malah gak masuk akal. Terus ana sing jenenge jaiz akli. Jaiz akli iku akal menerima tentang ada atau tidak adanya, kayak wujudul mumkinat atau wujudul hawadis, eneke barang-barang sing anyar, barang-barang yang mungkin ada atau tidak ada besok ya. Besok itu masih kemungkinan kita masih ada di dunia ini atau tidak ada, itu masih kemungkinan. Sampai menesuk urip itu bisa diterima akal, menesuk mati ya bisa diterima akal, masuk akal. Itu jenenge jaiz akli. Itu cara takrif, pengertian sederhana tentang hukum akli, dan ini nanti kita bahas pada pembahasan sifat-sifat wajib bagi Allah. Wajib Allah bersifatan dengan sifat itu, ono sing mustahil, tidak mungkin Allah punya sifat seperti itu, koyok sifat-sifat sing ditetepno kepercayaan yang lain. Wong-wong sing duwe anggapan Pangeran iku duwe anak bojo, mustahil itu nggih. Utawa sing mungkin terkait karo Gusti Allah nyiptakno makhluk dan yang lain-lain. Itu nanti kita bahas. Konco-konco ingkang minulya, untuk majelis hari ini kita cukupkan sekian. Nggih. Wau kula pun sanjang bahwasanya golek ilmu iku ya pancen mboten enteng nggih. Setidaknya paham paham gak paham iku wong dhewe wis memenuhi perintah Allah untuk belajar nggih. Wong ngaji tauhid iku wajib hukumnya, wajib syar'i, secara syara' wajib. Jadi wong gak belajar tauhid iku ya oleh dosa, ninggalno perintah ya nggih. Ya gak taat iku mang lho nggih. Tapi yang jelas sampai percayalah, nanti ketika sampai belajar, mencoba sedikit demi sedikit untuk menambah pengetahuan, belajar itu asyik, belajar itu enak nggih. Jadi ora-ora barang sing ngabot-ngaboti wong dhewe, ora, enak belajar iku. Jadi wong ngerti iku enak nggih. Pun kita cukupkan sekian, insya Allah kita lanjutkan dalam pertemuan yang akan datang. Allah muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.